Adinda Zafara Dewi, nomor absen 1. Saya Nikmatul Mubarakah, nomor absen 27. Saya Aira Aprilia Karin, absen 2. Saya Askaf Karina, absen 7. Pepindhan yaiku unen-unen ing basa Jawa kang mindhakake ngumpamakake barang utawa kahanan siji karo liyane. Pepindhan lumrahe nganggo tembung kaya lir, kadya utawa kadi. Pepindhan asring digunakake kanggo nggambarake watak, rupa utawa tingkah laku menungsa kanthi cara sing luwih endah lan sastra. Selanjutnya yaiku aku bakalane nyebutno contoh-contoh tembung pepindhan. Sing pertama yaiku larine cepet kados kijak. Sing keloro yaiku atine atos pindha watu. Sing ketelu yaiku suarane merdu lir swara suling. Saiki aku arep jelaske ciri-cirine pepindhan. Sing pertama yaiku duweni sifat bandingake. Bandingake perkara siji lan perkara liyane. Terus sing keloro gunakake tembung kaya umpama utawa kadya. Terus yang terakhir digunakake supaya kalimatnya luwih jelas lan gampang dingerteni. Saiki aku katen jelaske kesimpulane pepindhan. Jadi pepindhan kuwi unen-unen kanggo bandingni siji barang karo barang liyane, tujuane supaya gampang dimangerteni lan gambarane dadi luwih cetha. Biasane nganggo tembung kaya lir utawa ibarat.